Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum mulai pengajiannya, saya mau mengingatkan tonton sampai habis agar tidak gagal paham atau salah mengartikan. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Jadi sing syukur wira-wira dibentuk ahsanal asga. Imam sinten Imam Sawi iki Mansur yo lucu. Ulama yo ono sing mung ngene tok ya oleh nyotok tok. Fa ja'ala ra'sahu ala la wa rijlaihi al aswad. Misale kowe digawe kaya ula piye? Wong ndak sampe sikil kok sejajar. Pira-pira ke manusa? Ndak ndak sing ning dhuwur sikil nisa. Ya apik lah oleh gitu tok. Ya. Syukure ngono. Ya pantas kan apa? Pantas. Ayo, misalnya dah sampai buntut podor setara, oh. Tersar, terser. Enak, enak. Kau ngaji kau ngaji gampang guys. Tetap neng duo. Tetap neng duo. Uang lanang radio duit lah ya tetap. Numpang lah ya tetap. Wah ya repot. Neng duo tapi budak. Sahaya, hamba sahaya. Ya alamu bersa sopa wa ta'ala ma ing opo fi samawati nu berpro langit wal ardi. Ya alamu lan bersa sopa wa ma ing perkara tu siruna kang rahasia anda siro kabe wa ma lan perkara tu linu kang ngetokno siro kabe. Apa bersa kelakuanem kabe wa wahu alimum bidatis sudur atimu ku apa bersa kabe niat bodoni bi ora ku bersa dukung basa-basi apa dukung perkara ento iku kabe apa bersa bahasa-bahasa. Bahasa-basi apa? Bahasa-bahasa. Apa itu ya? Bahasa-bahasa. Ya ya saja ngono. Ana sing muni ngene, kudu bodho iki kene bodho iki. Aduh, sodo ra jelas zaman akhir. Tapi itu ada gunaan ya, waktu itu sedikai pengeran sih ada gunaan Bima klan perkara via kang ing dalam sudur minal asrar sing berapa rahasia wal mutakudat dan berapa barang sing diyakini. Nanti kita yang badai kalau terang no. Keyakinan termasuk amalul kolbi nopo amalul mulanya kita kudu di keyakinan sing ape benti persani Allah itu pantes. Misalnya kowe iku dablek, sesuk mangan apa ora mikir. Lah dablek kuwi genting ngono jenenge tawakal, ben luwe islami. Yo asline kowe iku dablek, blek blek iku dablek. Tapi kira mikir sesuk saiki dididik, ngene iku jenenge tawakal. Dong ya. Yo paham yo, wedi mbek bojo asline mergo ora urun. Tapi di Islam nok ngene iku jenenge sabar. Asline ora wani iku. Asline ora wani mergo ora urun, tapi ngene iku jenenge sabar. Nah, kaya ngono ha anak pengajian iki asline yo golek-golek, tapi terus dididik Islam mbok yo niati dakwah. Aja golek-golek. Tapi dakwah kok ora entuk yo ngamuk wong. Orang itu yang apa ya? Cacak, cacak, cacak. Jadi Islam mau urun dan cara berpikir kita itu ya Islami. Maka Allah Ta'ala ngendikan termasuk walaki yu'akhidukum bima kasabat kulubukum. Jadi apa yang ada di hati Anda termasuk dihisab. Cara pandang apa? Misalnya ngatain ya, contoh gampang. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngersakno ana zakat, ta ulang ngersakno ana zakat. Itu jelas Nabi ngumumkan tu khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Harta itu diambil dari yang mampu, dikembalikan sama yang miskin, yang tidak mampu. Dan orang Islam selalu berpandangan gitu, betapa baiknya Islam sampai sing ora mampu akhirnya dipikirkan Islam lewat nomor zakat yang mampu. Tapi nak salabas yang mari akhirnya diparingi munafik yang sampai mati fa'aqobahum nifaqon fi qulubi. Mereka salabas itu darani Nabi itu pungli. Kharaj. Nah itu ning ati ngono tok iku wis masalah. Mereka fi'lul qalbi. Kena ndelok bojomu bodho. Bodho misalnya orang pati iso salat mek sing lanang ra ngregani. Kita anggap itu objek tarbiyah. Latihan dadi kiai. Wah, uji coba nih bu. Duh. Wah, iku pangeran suwah ya, masya Allah.
tapi yo ono e. Barengno bojone bojo bodho beneran kena diakali. Masalahe ning ngono. Waduh. Waduh, areng. Lho akeh to? Kiai pengajian yang daerah terpelajar. Ambek nang desa-desa seneng desa-desa. Mekan nang daerah terpelajar iku gak kena dibodohi. Lho akeh to kiai ra siap pidato nang kampus nang dinti kan mikir. Kena dibodohi. Salam templek podo wae mikir bareng. Nang desa do sugih kultus. Wah, aman ya. Basah. Lha ngene iku apa pirsa? Kelakuan ati sing ngene iku. Sing nate kula ngalami, sing ora jare kula nate ngalami. Ada kiai yang sok merayat, kancane nang cilik terus. Nak kula kan mboten, kancane nang gede-gede ini ya gelem. Bu gede atine, bu gede awake. Kula niku kancanan rektor mulai menteri sampai wong cilik wong ora jelas gelem kabeh. Cara aku kan kabeh hamba Allah. Ana kiai ini, kancane nang cilik terus. Dia itu ngerasa ibadah karena kancane cilik. Suatu saat tanya saya, Gus, Mbah Mun kok kerso kancanan menteri, kancanan pejabat. Kula niku seneng kancanan wong cilik-cilik. Justru sombong kon. Iki padum kancanan wong cilik mau kalah. Bukan wong cilik ngangge pokok kon gelem kancanan gede kan sak dhuwurmu. Astagfirullah, astagfirullah piye tobat lakoni ya omongane. Ternyata dekne sadar, ternyata emang gak dinyali. Misalnya dekne Gus cilik kancanan Gus gede ra iso ngongkon. Piye cilik kan tumpang kancanan gede. Biasa ngongkon dikongkon kan yo ora enak. Ternyata kadang wong merakyat itu juga nyun sewu aslinya itu sombong. Biar kenal di bawahnya. Lu wong wani kancanan sak dure butuh nyali lho Mas. Nggih. Wes jajal saiki, sale toha terus ketemu Gus-gus sing di pondok gede kaya gede. Terus diundang, "Ha." Oh. Kan terus dadi tawadhu. Tapi nak kancanan sak ngisore ya ning desa iso Soibul Fadila. Wal karom. Wis ada rong ada. Terus ana nek sing masalah wong wedok. Ana wong ora gelem kancanan wong ayu, jare wis disah, Mas. Kancanan wong elek to. Terus tak nyelak kira kancanan wong elek pikir ambi. Kan gak kerasa apa kok elek ra ide lu kenyek to dosamu malah kenyek. Jadi akhirnya wong padha lah iya dosane kenyek kan. Sahabat piye wong merongos lah. Akhirnya malah kenyek to blok goblok ngene padha bocah kok ilmu ra khatam yo ngene iki. Podo kancana nunguraan ini ki mungkin dosanya gak tawaduk. Wong tawaduk, wong ngenes aslin. Gak tau syukur. Gayane tawaduk, tapi aslinnya ngenes bloko. Jadi aslinnya podo ya kabeh. Liya biwakum ayukum. Assalamualaikum. Podo kabeh asal dunia. Kalau ini semakomnya sepanak mati rosso. Rati dia kok guyu. Nara wong mati rosso. Lah wong kudu mikir tok kono, donya ku padha kabeh. Kabeh liya bluwakum ayyukum ahsanu. Dadi Allah nyoba mlarat wong suwe kabeh. Dan awal yang istilahno iku ora taskhira, tapi sukhriya. Jan wong kudu ana ngenyeke. Nek gak ana ngenyeke iku ora seru. Heh. Ya ora wong. Kritik-kritik sithik, wedo sreto ngenyeke. Ya kok pengamat ora roh apa-apa sawangane paling top paling bener. Ngono ya penak wae. Aman-aman, ya, sukri ya. Lho ana wong nganggur ya, iku bagane pol. Ora enak wis dadi presiden, dadi menteri bupati esuk-esuk ngantor. Ya enak ngene iki butuh turu, turu. Wong nganggur ya banggane ra karuan. Dadi pangeran nak ngersano syukur wong nganggur kok banggane ra karuan. Ora enak wis dadi kiai, Gus. Ndak dangdutan ra pantes, saweran ra pantes. Enak wong ngene-ngene iki. Ya tak mbarno, ngundikne carane syukur ngono ape piye. Wes awune uningmu sementing kowe syukur ra gugat pangeran wes. Wong aku seneng pangeran tenanan, penting pangeranku ra mbok gugat. Lah terus niku yo pangeranku, ya alhamdulillah kecek roh aku. Alhamdulillah kecek roh menen. Butuhku pangeranku selamat wes. Caramu syukur ngono ya keben. Ra enak dadi kiai opo-opo ra pantes ngene-ngene sawira aku ak pantes kabeh. Ya terus pantes mbun rokok ya meniko. Tapi sementara nggak risau syukur, yo wes lepas ya. Baik-baik saja. Tapi yang ada peluang nggak kayak. Ternyata gimana? Uang sing sok merakyat, kancana nung cilik dok. Ternyata hakikatnya nggak punya nyali. Kekon biciti kena di kongkon. Di ngomong ide ini sih masuk akal ya mantuk-mantuk. Mas ini pecundang juga kan? Pecundang, sangat pecundang. Bodoni kena. Ujung-ujungnya diwajib no melok umroh barangnya.
Islam apa Islam ora kangen Mekah ngono. Islame digugat lho. Piye nak ngrayu sing paling jitu. Wong Islam ora kangen Kanjeng Nabi piye piye marai wis. Piye sing paling jitu yo. Kangen. Piye wong Islam ora kangen. Iku Islam apa lho. Modele ngono. Ya Allah, di lakon ini. Jadi demi birune ngaji. Nah sing tuh habis itu. Wong Islam ora seneng pengajian Islam. Oh. Hormati bijine. Padahal wis ngaji ning Madin. Mbah. Sampeyan abi pangeran nggih donya ngene. Acara Imam Ghazali ndak ada seseorang kecuali diam-diam di dirinya tuh nyimpen apa sing dimaklumatno Fir'aun. Lumayan Fir'aun jujur. Itu ngendikane ahli tasawuf kabeh. Mamin ahadin illa fi qalbi ma'alanahu Fir'aun. Masyaallah. Tidak ada seseorang kecuali di hatinya itu ada mental yang dimiliki Fir'aun. Ya. Iya mau kalah. Penting Fir'aun. Lu teng wong bodol Mas, misalnya ra sekolah. Iya bang, sekolah gua apa paling ujung-ujung lek pekerjaan. Lek pekerjaan ya sekolah barang. Apapun itu tetap kepengen posisinya itu menang. Ya. Lu maling lu maling. Buang gak ra konangan. Jare puyi terjuti tak malingi ya ora roh. Pokoke mau kalah. Tapi itu cara Allah ngelola, ngelola dunia ya ngene iku. Dadi kan asma maca ning kitab-kitab tasawuf sing mengalahkan nafsu. Jubilatin nufus ala khubil istila wa alat di'a il ma'rifah. Jadi orang itu mesti suka kuasa dan suka sok tahu. Lho tengok-tengok nganggur Mas bareng roh pejabat ngok apa ngantor apa meneh terus upacara. Lha opo urip diruwangi ngono? Tengok-tengok penake ra. Lho goblok ora ana wong kanggo terus meneh ra karuan. Lha tapi pengenan cara ning lola dekne syukur ora sal dekne dadi syukur apa barno ae. Mati dhewe. Iya mati dhewe. Urip wis misteri tenan. Wis misteri. Wong di bojo elek Mas. Ya bangga. Eh enak ora di beda wong. Wadune. Wes. Wes nek carane syukur ngono ben. Temene ora gugat pangeran wes. Lho cara istilah Kanjeng Nabi ku inni ahadu ila rabbi adan. Aku sing perjanjian ambek pangeran. Kulo nak dalu sing perjanjian mung Gusti pokoke kulo jenis kiai. Siapapun dia anggere mboten gugat jenengan pun kula baros penting ragu gugat jenengan pun penting jenengan aman MOZU. Ya wis tak roh kono ketemu profesor bangga profesor ketemu wong ra sekolah yo bangga. Nggih. Alasane lha opo urip diruwangi ngono urip pisan nek. Piye garbe. Eh tapi itu sing gerakno donya yo jenis ngene. Ayo lihat takhidah ba'dun ba'dun sukhriya jadi pilihan apapun ndadekno berhak nganyek wong liya. Ya jajal kowe nek ana nganten karwan bojomu elek ndelok nganten, jo ngono dipamer-pamer. Kayak bojomu luwe ayu padahal ya atine iku nglalekno masalah. Asli iki. Engko sing lagi nganten roh kowe kuwi, oh nganten tuwek pola. Pasti kedaluwarsa kan kene kan anyar. Enggak sing delok ngene-ngene iki cara ya Amang Gus Afif mesra nganti pirang dino. Asli kasut. Kasut. Asli kasut iki kuwi lho iki. Sukhriya wis kira-kira ngono. Pokoke wong ku dipek nyekan. Enggak terima terus. Ana wong Mas ngaji ora alim-alim. Ngono iki kodhe aku. Lha opo le Gus mbok ora alim alim. Swarga cukup la ilaha illallah. Ora usah iso maca asbah muin. Ya bangga, lu goblok kok bangga ya. Udah mau pindah ego, udah tak akan nangis. Ya Allah, pangeran lu cek. Cek pinter deh, gayung syukur-syukur lu cek. Laopo, nganti alim ngono bareng laopo. Suarga cukup. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Laopo kok nih, gue travel beri laopo. Laopo travel. Nah eling ngene Gus sedunya Gus penak penting ngerti pangeran ku sapa wa ya tanazzalul amru baina gunna ditaklamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Pokoke ketika Allah gawe donya iku kataba bi nafsi wa wa indahu fawqa arsy iku inna rahmati ghalabat ghadabi wa fi riwayatin sabaqat ghadabi rahmatku luweh dominan timbang ghadab. Lha iku nyata.
Wong paling cilik paling ora ganggu, wong paling melarat welek ora ganggu, turu ning gubuk ning tengah Tegal mbok takok ya bangga. Lah urip donya akeh malah ngurusi donya. Gus nek ra ndek popo ngene iki. Aku nang ati ku ya Allah, pangeran cek pinter gawe gawe wong bangga iku nek. Lah wong dibudak donya, Gus. Mendingan ra ndek popo ra dibudak donya. Tapi kayak dibudak bingung kok. Langkah lawa gak ada habis benar. Gue ini gue senangnya raga rumah gue benar. Gue seraroh nak dunia umroh bareng seraroh nih. Ya raroh anak dunia mau pengajian siar nu raroh nak dunia mau siar murid-murid Islam raroh. Ini coba diberutang. Wah ranu cek ya Allah. Jadi asli ini bahagia itu mudah sekali. Gus. Tapi kalau SD pilihan problem lihat takhita ba'duhum ba'dan sukhriya aku tuh nak ngenyek gak ngono ora lega ya sebenarnya manusia ngurus wong desa-desa lho Mas mlebu swarga karoan bu swarga karoan ndekne swarga terakhir ya swarga pas kecemplung neraka bolak-balik mek pangeran dibuli di gua arep iso mlebu swarga meras itu dinyai terus mek pangeran kan madem neraka Gusti kula kepen mlebu swarga ambune ora enak neraka jadi pangeran enggak kira dibuatnya suarga yang ngiler jalan buatan Gusti pokoknya sementing orang madem rokok buatan ngarah jalannya sumpah Gusti kira-kira ya seni sumpah tenang sumpah loh jajaji jalannya buatan Gusti barang dia dibuatnya suarga suruh munib kelon roh toha pidato pahpoh pengen ngiler Gusti masa dok roh grup jalan hura-hura nyabu kan suarga kan dok komrin apa komrin lah batil disyarit. Ini ya udah ngempet kabel ya sebenarnya. Keluarga kan wujud no sing mbok empet. Jadi sik bojo sitok artinya gak gelem kan? Keluarga kayak widadari, di bojo cerewet gak gelem kan? Kayak widadari. Banyu disulap pangeran dadi widadari, kira iso cerewet cong. Ngus, go. Ora dilinu. Ora dilinu bareng wayu wis ra ono wedok kok swarga. Ora ono, ora koyo sing ning donya. Terus bojone teko ning majelis. Tapi paling ayu sing kondo. Kaya tambahan ngono barang lho opo. Padahal pertama, ora mu swarga ku. Wayu ora koyo sing ning donya, cerewet to. Are bojone liwat. Tapi. Iya kok ono tapi bareng. Iya lah kok ono tapi iku sing liwat. Wajah dia liwat, jadi bida dari balik ayu senggol. Aduh, ngel-ngel malikan no, tuan rai ngono di toto ya, kaku hati ya. Ada senulang. Wes, bareng ngono mas akhirnya, bareng tuh swargo rawang kelon-kelon jaluk. Bareng jaluk, bek pangeran itu, digojlok. Ya, sekian angen-angen, kepingin swargo sing kaya opo. Suangan kan ngayal paling indah, tiga i. Tak kaya lipat 10 kali ini. Jangan ngenyak kulo. Kok kakean. Oh, ora ra ngenyek wangke aku kepen opo kesampaian jare pangeran. Jabe opo mletene lagi bar kon roko sowi iku terakhir wong mlebu. Yo ngono iku yo ngomong ngene, aktoitani malam tu ti ahadan al alamin. Lho dadi wong iku lha karuan dekne yo mesti sak ngisore nabi, sak ngisore aku bareng lah mesti. Wong dekne swarga terakhir. Terakhir sisa-sisa. Ya iso muni. Oke Gusti, gak ono wong koyo kula. Ongkarman bertemangsang kaya ngono. Jadi intine mlete ku donya nganti akhirat. Jadi intine ku mlete ku donya nganti akhirat. Nyek yo po. Wis dikomah itu ngene mlete ku. Dadi aktoitani malam tu'ti ahadan minal alamin. Gak ono Gusti kados kula niku mboten enten mun kula tok. Telinga. Lha aku sering Mas Rawang nganggur-nganggur. Lah apa ning dunya pisan diruwangi kerja rino. Engko sing duwe akeh Mas Rawang ngono, urip kok nganggur ra di duwe enake apa? Lah engko sing numpang bojo, urip-urip numpang. Lah apa mergawe numpang bojo. Lah engko sing ra numpang. Lah apa dadi hamba wae? Lah iya. Tapi itu cara Allah bikin uang itu syukur. Nah, itu nak cara ulama, cara wali ya wis dilepas. Mending Allah ada di korban wis dilepas. Ane nabi nak ketemu bedui-bedui sembar. Omongane kan yodok dindi. Ya moga jelek tok paling nabi. Kok nek niku nak diversi, Mas. Mat takok. Takok apa ya? Sebab nak ning akhirat sing isap sapa? Allah.
Dek ne dhewe tangongkon malaikat jenenge wong bodho wis oleh rasopan pol. Dek ne dhewe pangeran dhewe tangongkon malaikat. Ora Allah dhewe bali guya aku. Dadi stawala anhu terus dekne guya aku. Kayak Nabi kan jagal takok-takok dhewe jujur guya. Cung-cung rene kowe kok guya aku. Seneng kula Gusti nak Kanjeng Nabi nak ngongkon. Pangeran selama ini barang saya baik-baik saja. Berarti nanti juga sing ribet nak ngongkon malaikat. Aku ya protawa aku ora dihubungan mbek malaikat jane. Ya Nabi njaluk wong apian tenan ngono sih. Faquha adalah wis capi inter jane. Jadi hubungannya Allah dengan saya hari ini baik-baik. Nanti juga akan baik. Ada takok tawalla bi nafsi, nanti Allah sendiri yang ngurus hisab. Iya, gak ngongkon malaikat. Ora. Wah, bagus lah mulai buya kuwi. Mlete. Ngono iki disimpul-simpul dhewe ya ora tau ngaji jalalan. Dadi sing nyenono wong ku kesimpulane dhewe. Kaya ngene iki lho ya ape wae pilpres, nok dukung sing presiden iki koyo sing paling bener, sing iso ngrubah sak Indonesia. Kaya sing itu. Padahal wong telu akrab kabeh. Kancane kabeh. Nah, dia diurangi bedengan, orang kodol kono itu akrab kabeh. Biasa. Tapi ngono ya bangga, baik teori ini ku. Engko sing golput ya bangga. Sing milih ya bangga. Sing dadi tim sukses malah bangga nih dia kegiatan kan. Pokoknya pangeran utop tenan. Semoga Allah wis nitahno rahmatku iku ngalahno dukaku. Dadi tetep trene iku rahmat. Apa trene iku? Rahmat. Dadi ana adab iku butuh arit. Ada adab itu butuh alasan. Jadi kan Allah itu untuk menyiksa itu butuh alasan. Tapi kalau untuk rahmat ya mencen titahe Allah hubungane mbek manusa iku rahmat. Itu betul wa rahmati wasiat gulasa. Jadi wujudur rahmah iku dzatiyun, enggak usah alasan. Tapi nek wujudul adab itu butuh alasan. Jadi ini urip ku baik-baik saja. Mulane sing seneng hubungan mbek Allah sing seneng wa rahmati wasiat gulasa. Kula gadah kitab Bukhari, dari sekian riwayat ana riwayat iku ngene Mas. Umum riwayat kan Inna wa ta'ala kataba indahu fawqa arsyih. Allah menulis dan tulisan itu diletakkan di atas arahnya. Inna rahmati tahlibu hudubi itu sabakat hudubi. Ada riwayat gini. Inna wa ta'ala kataba ala nafsih wa katabahu biyadih wa wadu'ahu inda arsyih. Inna rahmati tahlibu hudubi. Jadi Allah itu menulis aturan pada dirinya sendiri ya. Menulis aturan pada dirinya sendiri. Dan aturan itu adalah rahmatku harus lebih unggul timbang adabku. Timbang hudubi. Jadi ku mirip dawe wa ta'ala kata barabbukum ala nafsihi rahmah. Jadi Allah itu menulis. Sing wajib iki aku nglakoni rahmat. Soal ajam kok lah mikir kok sing penting ku rahmat. Ngene kula kok nyalano mubale wong adol umroh bareng ya mikir. Piye-piye Allah iku rahmat sih. Lah engko nek kesuwen adol agama karoane ngono maksude iku. Kesuwen adol Ka'bah yo karoane. Tapi tetap trennya ku rahmat sih. Ada kesuwen ya tetap iku lho. Ki mantur dievaluasi le. Malaikat Mikail lah Gusti niki pun. Wong hasud kok ngono ya. Dadi istilah iku inna wa ta'ala kataba ala nafsihi wa katabahu bi yadihi wa wada'a indahu faqars. Jadi pangeran sing ra bakal lali Mas ku nak ndek catatan harian wis ditulis. Ben kok dadi aturan dadi konstitusi. Mane kula nu yo ora niat sombong kula nu selalu gadah figura kalimat-kalimat sing emas mergo Allah piyambak mawon sing enggak bakal lupa sesuatu itu ditulis. Ditulis di Mahfud fi kitabim Mahfud. Ngono nang kowe duwe utang rambut tulis. Jadwal pengajian ditulis bareng utang ora. Akhire jadwal pengajian dicek utange lali. Kowe ku fasik ha ngono jenenge fasik. Ya ngono jenenge fasik. Boten nali Gus. Boten nali Gus. Nali. Ya. Bojo ngono tulis kabeh jenenge. Oh. Tapi wedi ya. Hah? Sing ditulis piro? Alhamdulillah. Gue urung wani iki urung wae. Ketoke kucing. Ketok. Ya wis wae sing seneng mek pangeran sing seneng. Wis antune zaman akhir wis ben cek ana kiamat ana neraka swarga ora penting. Penting sampai nama pangeran sekulillah sumagarhum fi khodihim alam ya tiyonotora teka kemisra kabe ya kufara makkah apa nabak uladi ya kufara makkata
Apa nabok ladina ceritanya wang kafaru min kofleng sering ini fadha aku mau ngicipi suwake wabalahnya akibat siksane wang ake ayuku bata kufrihim akibat urusane wang ake maknanya akibat kekafiran wang ake fit dunia walahum fil akhirah ada bendesi salimun kang larana mu'limun dari kata yang mengkona ada budunya iku bi anahum saksane yoraku tu ada budunya pokoknya dari kata yang mengkona ahdab iku bi anahum klan saatnya kelakuan dua miru saya ini iku kanat iku ono iku ngene taktihim rusulum bilbayinah. Nah ya makanya saya berkali-kali bilang problem kiai kalau digugat kudu terima. Piye-piye tidak punya kecakapan mendatangkan bayinat koyok para rasul punya kecakapan mendatangkan bayinat. Karena rasul didustakan Allah tersinggung karena rasul itu mendatangkan rusuluhum bil bayinat. Lah kita-kita sebagai kiai itu kadang enggak punya kecakapan mendatangkan apa? Bayinat. Wis nerangnone bulat, percontohane bulat, kelakuane yo bulat. Bareng digorono umate. Wong ora percaya kiai. Rasul itu ketika dakwah itu punya kebenaran sing ketok welo-welo. Figure yang ganteng, menarik, punya masa lalu ora pernah bohong. Cara mondok ora tau kecekel keamanan. Sekolah ya. Pokoke apik lah. Terus mukjizate ya jelas. The best. The best. Omong kelas e uwete uluk salam, bolan iso pecah. Lah kowe trimo kiai bojo lho ora wani. Ambek tangga tau diutang, ambek kanca tau utang. Rabi terakhir sing dijanjani wong wedok akeh ra sida. Kasus masa lalu ngono kok ndukmu sedak dibenerno. Bar iku ngamuk sing ra benerno. Utek ngene iku mareni. Jeneng anak mareni. Maksudnya nek digorono wong biasa. Menjen aku ra anak bis, biasa adone. Utawa nek digorono wong ngene, lho kok ngelingno salahku alhamdulillah. Naiso. Jadi Allah itu alasannya nyalah nomor kezalika bi annahu kanastatihim rusuluhum bilba. Kiai-kiai kudu maca sing kata bilbayyinah. Kita ini sering enggak punya kemampuan bayyinah. Maknane piye to? Ail hujjat adz-dzahira alal iman. Logika-logika sing begitu jelas sing mengarahkan ke iman. Jadi misalnya ngene lho Mas, nabi nerangno mukjizat, logika istidlal akli, logika wajib akli hubungane mbek wong nerangno kene gak hubungane ya sesuk mbelem tak nggo ya dong kiai hubungane mbek kaji-kaji sesuk mbelem tak nggo ji hubungan nganggo terus bariku terus wae wajibe tobat titik ya sik maksude nek posisimu kelakuanmu ngono ya ora usah arep-arep dibener berlebih ya. Nulut ya nulut. Wis pancen kula pokoke rasul ku beda. Sangat beda. Ya kados wingi ngaji Sayyid Nawawi li anna khirfatahum iqamatul burhan ala tahqiqil haq wa ibtalil batil. Para nabi itu khirfa, memang kerjaannya itu iqamatul haq. Selalu orientasinya itu mendirikan hak. Dan cakep Mas. Cakep secakap-cakapnya. Ya kalau yang sering cerita, yang bolak-balik tak balik ini kafir Quraisy itu Tuhannya banyak karena alasannya problem banyak, Tuhan harus banyak ajalal alihata ilaha wahida inna hada la syai'un ujab. Nabi oleh nerangno gampang kalau kamu suka Tuhan banyak, karena problem kamu banyak, butuh Tuhan banyak. Ya sekarang majikan kamu harus banyak karena kalau majikan kamu banyak berarti tuan kamu banyak. Tapi kok ngongkone beda-beda perintahe? Beda-beda. Lah bingung mat nak majikane akeh ngongkon kabeh. Lah iya pangeranmu iku majikanmu, nak kakean sing bingung ya kuwe. Mergo kabeh kudu berak ngongkon. Nang ngono sitok mat sitok. Enak. Akhire dadi tauhid enak. Nah anak kene kan gak dikecakapan hujah. Kandhane kiai bantah. Kualat ngono barang kok. Mbok yo sadar kiai mek nabi ku beto rasul ku bil bayyinah to, Bang. Ah sehingga kalau didustakan Allah tersinggung wong wis jelas welo-welo kok. Digo. Iya lah, misalnya kau kumpul, donya gowo, opo-opo gowo, bojo jek ngamuk, loh kurang apa? Lah tapi nak kene numpang damu, adone, kan gampang. Iya kan. Adone ini pengumpang. Wong numpang kan, ngono kok angel yo, angel nang nong. Jadi problem kita sebagai kiai itu tidak punya kecapan al-bayyinah. Oh dhisik rasul nyeluar luar biasa. Misale ana wong Mas iki kisah nyata tak dudono. Barokah iku apal hadis kata.
ada orang tuh kan misalnya kayak anak lima mesti orang sih disenengi sitok buat loro kan mereka yeah. Sing telu kayak boe sing loro kayak kue misalnya utawa piye lah utawa sing papat gue winter sing sitok goblok kan seneng sing goblok mergo ngeling no kue gitu ya ini soal kok sebenarnya sing mirip mirip tuh sebenarnya ya kok sih sana sing papat ranking minta kok bapak bapak di sini tahu ranking kan orang mas aku di kocong seneng ada si goblok tak takut kau rasa si pinter malah sini sini kau nangan kan apa malah hasil yang paling disenengi ya itu dikai duit paling agak cara Jawa dikai duit paling agak oh, sapi buat duit paling terus Nabi itu diminta jadi saksi ini onok nih buluhul marom tolong ya Rasulullah persaksikan bahwa ini tak kasihkan anak ini yang paling saya cintai. Nabi itu cara merubah mindset sosial tuh ngendikane. Aku lagi apal. Teke. Alaisa yasruka, maksudnya alaisa sya'nu yasruka ay yakunu fil birri ilaika sawaan. Kamu ngasih salah satu banyak dan yang lainnya tidak, tapi kamu suka, anak kamu hormat kamu semua. Ya tetap suka Nabi semuanya hormat saya semua. Ya nang ngono ya aja, kamu ingin semuanya hormat tapi pembagiannya ndak ada adil. Ngono ya ora fair to. Kabeh mbok kon hormat tapi oleh ngekeki juga. Terus akhir ya cocok Nabi pikirannya jenengan cocok kan. Tadi segampang itu Nabi ge logika itu. Kemudian ana wong nyon sewu hiperseks. Dia mau Islam tapi boleh zina karena dia hiper. Hiper sahwat. Ana ora usah diterangno kan itu. Ya alhamdulillah di hiper tapi ora zina, alhamdulillah. Walhasil terus dia mau Islam syaratnya boleh zina. Terus ketika mau sowan Nabi dihadang banyak sahabat. Rame-rame menghadang menghalang supaya gak konsultasi mbek Nabi karena dekne njuk diskon oleh demenan. Ketika ada rame-rame Nabi tanya itu kenapa ada rame-rame ini ada pemuda mau yadkhulul Islam tapi yastazinu fi zina tapi dia minta izin boleh zina dari Nabi gak apa-apa suruh sini gak apa-apa suruh sini loh aku gak apa-apa bocah bocah kok bento mah maksudnya ojo sekarang ini gak apa-apa menghadap ini gak terlalu bahaya itu Islam tambuhan deh, serempet. Tinggal terang juga. Barang tok ngarepe Nabi itu kayak apa pinterin Nabi? Betul kamu pemuda yang mau masuk Islam tapi ya yastazinu fizina. Ya Rasulullah, saya ini hiper gini. Nabi oleh gaya logika itu kok lama siapa? Pertama yang paling cara Jawa ngiris ati atau khibbuhuli ummik. Kamu suka punya ibu yang jadi lonte yang semua lelaki pakai. Kan ndak Nabi? Kepok. Jadi topan. Terus dan Nabi tidak satu mas atau khibuli bintik selain nyebut umun itu kamu suka nak dia anak wedok terus digongononan wong lanang-lanang enggak Nabi karena wong dalar oh tak buacok no, anak-anak atau khibuli amatik atau khibuli kholatik Nabi itu merubah orang terus kualat kira tak ada nirangan rokok kira kue seneng nak buat mugo demenan wong enggak buacok wong anak kamu bule kamu budi kok sampai Nabi sampai cahiku terus menghentikan Nabi walian mas dia ini sih menghentikan sudah ya Rasulullah tidak ada sesuatu yang paling saya benci kayak zina bener-bener gak berperadaban kayak apa Nabi lu ku bayinan mas itu orang kok kayak saya iki sekurang ngomak ngamuk kualat mau nasi ngalusan isleo jangan lale ra jelas nasihatnya tapi kecakapan bayinat ora ana kok Nabi. Nah, Allah ku nyalahno wong mendustakan Rasul. Alasane wa dzalika bi annahu kana sta'tihim rusuluhum bil bayyinat. Bayyinat al hujjat adh-dhahirah, al hujjat. Jadi kabeh di logika terus kok kepenak. Kok ngene lho Mas, wong-wong ngene iki kan dadi utang ngaji. Kan mestine cara hukum fikih kan dhisikno sunat kalahno fardu. Iku kan koyo dosa. Tapi nek diwalik ngene. Orang ngaji lah tetap diutang pira-pira dia diutang gelem ngaji ini aku terus kepenak ini aku itu hujak dong ya nah di logika ini cocok ya terus kayak selesai apa ya itu kali umroh kan bolak balik ada pertanyaan orang kaji kok umroh orang kaji kemarin diwalik orang kangen Nabi kok rauh lah gue mau apa yang suan Nabi kok cek ribet deh diawali umroh terus selesai istilahnya ngono apa suan Nabi kok gak boleh tapi kira omongan maklar loh ya omongannya wong alim sing
normal. Tenang sih ngomong munib motive ya. Ya mencurigakan. Modus, modus ya modus. Saya kasut ini modus. Ya jadi kemampuan kita kudu rusuluhum. Dan Allah tidak bosan-bosannya ngendikan bayinaman. Salin ayat awa mangkana atau afa mangkana ala bayinati mirrobih. Jadi senang pangeran itu juga sampai pada titik jelas wilo. Wilo. Jadi itu diulang-ulang. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab wal musyriki namun fakinyo khatta taktiyahumul bayina. Bayina itu sapa rasul min Allah. Saiki kene ku gak. Uang itu ngomong bayina berkak berkuk. Nak nyileh mobilnya Pak Kaji Fasera. Ji sesuk mobilnya tak nggo ji. Fasera karo. Sak BBM. Mas. Tapi bareng wayan rangno Islam pe lo. Pe lo. Ya. Uteke lo. Nah aku alhamdulillah walian. Nah, wis termasuk kiai sing rejek waras lah. Mulai diwalik kok. Wah, ora salah bayina tak sinaoni nganti nangis tenan. Nganti ra paham nangis tenan. Ya jadi leng-leng Rasul itu dibayina. Makanya ketika kebenaran didustakan, Allah ngendikan itu mesti mimba di mata bayana lahumul khak. Tapi bohong barang khak. Sebagian ayat mbak di mata adumul bayina itu diulang-ulang. Cara Jawa itu sing diundat-undat Allah, sing mari bikin Allah mangkel. Wes tak terang detail kok isi rapa. Lagi isi itu paling neng masalah detail. Nerang yang terkait Allah, sing ilawah. Nah ilah khududin nafsi, oh bentar ya rakaruan. Teng Batam ini butuh tiket loh. Gitu. Gak wonten pendereke. Kon ngitung kabeh. Istirahat, istirahat kan istirahat. Mari istirahat ge butuh kanca. Wah ya. Wah, ya ora. Nang ngono ya ora. Ya ora. Ketoke ngono. Hasut ya, hasut. Hasut. Piye-piye kancane sih? Hasut, hasut. Wong hasut itu layu tabaru kaulu. Tapi kudu yusma, go kontrol yo. Tapi tenan jan nabi ku beda. Nang nerang lho Mas, cakape. Wis saya sing urusan sosial mah. Ali saya yasurru ka yakunu fil birri ilaika sa. Dadi gampang nak gawe terus nerangno anak. Umumnya wong nganggep anak kadang problem ngene-ngene. Tapi gak. Pokoknya nabi ku kepenak kabeh, nerangno niku kepenak. Lha iku bayinat. Sehingga ketika didustakan Allah gak terima, kurang jelas itu cara Jawa kurang jelas. Lha iku jenenge taktihim rusuluhum. Faqalu mongko padha ngucap semua ke abasaru yahdunana. Uridatin abasaru nate manusa uridatin kersano piyo baljin yahdunana fakafaru mongko kafir tawaga wa tawallu lan mengeso aga anil iman. Wastahna lan ora butuh sapa wa an iman. Iya, menjadi pangeran ketika awal-awal ya pian wong diterangno ben iman bareng ra gelem iman tenan rumang sama aku buta ora buta wastagnau wa ghaniyun amin ngono kan anger yo wedok ngono ya dirayu-rayu kok ra gelem ora buta ora buta kok rayu yasu. Allah Taala berfirman dan sesungguhnya kalau kita makhluk Allah kami itu untuk terpuji, mahmudun teringgang terpuji. Fi afalin dan berapa tidak lambai Allah. Zaman yang kau sebut lagi nak kafiru anisne kelakuan mukhafafatun wasma mahdu fi anahum layu baturat di tangan sepungake. Kau mengucap sirah Muhammad bela mesti di tangan Nabi Rabbi demi pengiranan sunat. Tu batan naik ini di tangan Nabi sirah kafir sumala tu nabba unna. Mengkayu ini nih dan cerita Nabi sirah kafir bima klan awe amilu ngasih ngakoni sirah kafir wadali ke alawohi ya sirun kugam. Ya, sing pidato ikhlas yo seneng, sing ora ikhlas tuno. Sing ngaji ikhlas seneng, sing ngaji ra ikhlas tuno. Yo, muga-muga ra tuno, pura-pura tekane majelis ngaji. Jadi pangeran kuwi adat ngene, Mas. Wong Islam ben ketok senenge tenanan, bareng mlebu swarga kuwi didudono nggone ndekne ning neraka. Atoke ra iman manggon kene iku. Dadi senenge ra karuan. Lah sing wong kafir ya walian, sing wis ning neraka didudono swarga. Atuo. Jadi kalau ini lah aku di bojo, ayune ku papa, tu di tentabang ngenes. Saja ni di sini ku cai ku gelembek kuwe. Wahyu songo, ngenes ke? Yes. Ya, pilih tuh ha, bojo ni ayune telu. Terus bentabang ngenes, di dona bocah wahyu sing nilai nih so. Oh. Mendingan nih. Pak tua aku di sini aja nengen tadi sampaian. Wah tu nanes. Tadi pengiran diajat ngono, gue ngeblis doa bentambah. Ngenes. Kayak ngene lho. Pengajian, Mas, pengajian ning desa untuk 500.000 terus sing Batam
sakjane pas niku kula jane ngersakno. Waduh. Wis kira-kira ngono. Lah niteng kok wong ya wis pokoke di ya wis ngono ora usah diterang. Waduh. Waduh. Kasut ya. Aku mau iku ha muncul lho wong. Ben gue roh petandi sing hasut ya ora. Cara politik ya terpetakan kan? Wis ketara ya. Ternyata jumlahnya banyak. Banyak. Jumlahnya asut kabeh. Wa man tasabbana wong yuk miniman sapa man billah wa rasul wa ya'mal sholihan yukaffir anhu sayiati. Mongko ngilangi sapa taala anhu sange wong sayiati yang elek-elek wong wa yudkhilhu dadi wong kabeh ora ana wong apik. Buktine ketika wong mukmin wae janjine Allah yukaffir anhu sayiati. Pokoke liyane nabi mesti potensi ana napa? Sayiat. Nek ke apik tenan kok yukaffir anhu sayiati. Wa yudkhilan ngebono sapa ing manafikiratin binun fil fi'laini berarti apa? Berarti mulai wa may yu'min billah sak terusnya nukaffir anhu sayiatihi wa nudkhilhu napa wa nudkhilhu jannatin tajri min tahtil anhar khalidina fiha fata dzalikal fawzul azim waladina ta wong akeh kafaru wa kadzabu bi ayatina lan pira-pira ayat kita il qur'an iki se qur'an ulai ka ashabun khalidina fiha fi sal masir lan iku elek banget apa al masir gon bali iya iya tegese utainer ma te apa ma asoba ora mekenane apa musibatin musibah apa ma asoba ora mekenane apa min musibatin musibah apa ila bidna kecuali kan izine Allah dikodo dadi kowe ngadepi bojo ngene iki kon nyapu kon gendong kabeh kersane Allah oh. Dadi kena dilore kancam aku ora kalah mbek bojo iki kabeh kodo iya yo rasane brewok guagah mas ki brewok gagah terus apa? Momongan ambek nyapu iki. Mulane dolan ning kanca ngono niku haram ya. Ya. Isin lho ya. Isin ya. Kadang ngono ditonton isin. Nggih. Ya Allah. Gedongan ambek nyapu ngono tambah. Lho nek gedongan terus mlaku-mlaku ning mall kan koyo saya. Nyapune lho sira. Lho gedong tok Mas mlaku-mlaku gowo hudajes kan macem ya Mas. Ya ketok sangat anak ya Mas. Kombinasi parahnya kan ambek nyapu. Gedenge temingin Gus. Ake sing ro lon. Ade blecet. Abe apa? Blecet. Oh, nem-nem. Ana tok. Sake sake. Masyaallah. Ana ya kabeh kodok. Wa man tisabun yu'minan soban bila iklan fi qaulihi anal musibata bi qodaihi. Kabeh iman, kabeh musibah kodok Allah, yahdi mongko nunjukna sapa man qalbah utawa yahdi mongko nunjukna sapa Allah qalbah yang ajene wong. Iso bi karena nyabari alih ing atase musibah. Allah min bikulli shay'in alimun. Wa atiu wa atiu rasulullah fa inna walitu mongko namun minggo sira kabeh fa'na ma ala rasulina al balagu te nyampeno al mukinu kang jelas ahli baik. Tetap baik kalimatnya sama. Ketika kamu ndak iman mbek rasul, rasul butuhe menjelaskan secara jelas. Lah kita ini juga orang yang enggak jelas. Nggih. Wong hubungan mbek umate ku nganggo. Nganggo sih. Bile ji sesuk nenggonku sih. Engko nak ambek santri sing melarat, sesuk nenggonku ya ngurusi taman, sesuk ning hubungane ku ngongkon nah, rumet hubungane rumet terus. Kabeh oleh sa ilallah iku sing mari rumet donya ya iku. Coba misalnya hubungane ikhlas, sesuk ngaji, ora usah sowan-sowanan gak rumet. Kan kepenak sih, sowan kiai yo ngaji. Wes gak rumet to, kaya ora mikir salam templek ya seruwet kiai mu ora mikir waktu ngurusi makhluk-makhluk gaib ngene iki. Enak sowan wes. Urip wis gaib. Lah makhluk gaib opo? Keren ya Mas. Gak jelas. Justru ra jelas iku penting ya. Dunia gue ora. Guyu nih. Ko kalbul mukmin bin asbu ini min asabiir rahman. Yu kalibuhu kaifasha. Dunia gue kabeh ora. Justru api ya ngene iki seru napa? Semuane brewok jawagah jebule nya. Sing wong lanang keringkas jebule sing wedok wedi. Ku dunyane ha. Ora mesti kabeh. Nah, cara bapak mas, nak orang mulwete,
Iku rasa kandhani mbek hikam. Dongakno wae diutang kok ndek akhlak dhewe. Ana mlete ya. Wong mlete papa jare bapak. Ora usah mbok kandhani mbek hikam, gak mandi. Dongakno wae duwe. Engko akhlake metu dhewe. Iya, wong diutang klepek-klepek. Ndek akhlak dhewe lho. Ngapunten badhe ganggu ya. Ini pentingnya kiai pengalaman pengalaman. Kalau saat ini pengalaman. Aduh, aduh. Gak lagi lah mas. Ono calon sing ngampe umroh, sopan dhewe. Oh, pasar ya mas. Pelayanannya. Harus. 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 Alusnya mah, alusnya berapa? 24 jam. Cek nambahin. Lalu teleponnya rawani mata ini nih. 44 jam. Iya mas. Top leader nak di Mekah. 44 jam. Siap. Siap. Saya mas. Kali-kali aman melok. Berbuku tubuh. Berulang aja guys. Menolak. Gak berulang. Kami cerita terus. Oh. Utangnya ya, tiga edis kon. Ojo cerita nol. Tapi lengeng ya, tetap tulisan ini aras tu inna rahmati sabakot wudhu kita golabat wudhu. Ada banyak riwayat pokoknya ini inna rahmati tahlibu wudhu. Jadi Allah tetap semuanya tu dipandang dengan rahmat. Enak lah, hubungan bawa bawa aku kepeng. Juga punya aku loh. Al-balagu te nyampe fainama ala rasulna al-balagu te nyampe nal mubinu kang jelas LP ini dengan jelas Allahu la ilaha illa huwa ala wal ngata se awas arasan fal ya tawakal mongko tawakal sobal mukmin ya ayyuhalladzina amanu inna minas wajib sebagian bojomu wa ladikum aduar ku musa wong nyantare ngongkon ngongkon nyabu iki tuh sare fahdaruhum awak daru mok kon hati-hati ora kon buak ya ora mok kon ati waspada rasa dibuak ne perkara antuti untuk acara kabeh humeng kabeh fitakhol ing dalam ngarek anil khairi sing kaapian kal jihad misale jihad wal hijrah til hijrah kena sebab nuzuli hadil ayat iku al itaat taat fi dalika ing dalam taat aswat sing nganti tarkul khairi uta taat takhaluf anil khair. Jadi taat bojo nganti di akibat orang ngaji. Jadi ya nyapu tapi wae ngaji kudu ngaji. Jangan jikaro nyapu. Wae entak fulah menyepuro sira kabeh lha iki apike pangeran. Hukum apa wae kudu solusine menyepuro. Masih bojomu iku musuhmu, hukum sosial ya musuhmu tapi sing gedhe sepurane. Sing ngadepi partai, ngadepi tangga, ngadepi awakmu dhewe sekalipun sing gedhe sepurane. Ya, nuntunya aku senggone ruwet sing iso nyelesekno ya sepuro. Wae entak fulah menyepuro sira kabeh anhum saking walat lan aswat fitas bitim dalam oleh ngendon-ngendoni kabeh iya aku sira kabeh dari kal khair sing ngono kabehan. Muktalina hal alasan kabeh di masyak ke TV Rokim sebab abote pisah sira kabeh alih ngatasi keluarga wa tasfahu lan tegese nyepuro sira kabeh wa taghfiru fa innahu ghafurur. Dadi artine Allah ku cek apike. Cung kowe wis puram sing akeh, nek kowe gampang nyepuro, kowe wis kaya aku. Cara Jawa kowe wis kaya aku, padha-padha ghafur. Tapi bedane Allah dilarani ku ora ngefek. Nek kowe dilarani tuntas lah iku semare perkara iku. Tapi Allah mbombong kowe, cung kowe nyepuro mbek wong sing apik, engkok kaya fa inna wa ghafurur. Iki wong pangeran sing pangeran kowe ghafurur rahim kowe terus manusa papoh. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Dunya nggone fitnah ya dadi laku mari sira kabeh syaghilatun ingkang nyibukno an umuril akhirah. Tapi zaman akhir akhirate didol pisan. Bisa sih didol dunya tok Mas. Saiki akhirate. Agama aduh aduh. Akhirat lu didol pisan. Kayak Bapak utawa windawane sakniki ajaran te ganjaran aldiman kang gedhe. Para tufawituhu mongko aja ngepotno sira kabeh ing ajaran aldiman bistiwalikum. Lan kesibukan sira kabeh bil amal kang pura donya wal aulad lan pura-pura anak.
Fataku mongko wedi sira kabeh wae. Wa mastatatum selagine mampu sira kabeh. Utawi iki dawuh ku nasihatane ku nasal iki cocok. Kowe kudu setuju Imam Suyuti. Wajib setuju ning bab iki. Kowe takwa ya sak mampumu, Jung. Iku nasah fa ittaqwa haqqo tuqa. Jadi takwa sing tenanan ku sing di dinasah. Lane kiye tenan ku aku wis lah, Jung. Biasa wae ora usah tak kena tenanan. Mergo sing tenanan ku dimansuh. Kandhanane angel temen. Justru sing berlaku hukum mas tatok tum sing hakot ukoti ku dimansung ngono aku sering dikandani iki khusuk Gus fatwa kowe iku ngalim aku nak bab iku ora usah kecangkeman hakot ukoti sing dimansung sing berlaku iku mas mas tatok tum oh rai-rai udah jelas ya utai ayat iki ku nasihatun apa utawi ayat iki ku nasihatun liqaulihi ittaqwa haqqa tuqati wasma'u lan yo gelem ngrungokno kowe urip yo gelem ngrungokno maing perkara umur tuman dimret aku kok nyapu yo nyapu aku kulit nampa sing ngrungokno sing nampa wati u to ajawan fiku yo aja medhit-medhit fito akhiran wa bil anfusikum. Imam Suyuti maknani teng mriki ngiropi khairon iku dadi khobar sangka yakun sing muqaddar. Yakun dalika khairon li anfusikum. Cara Imam Suyuti. Utai khairon li anfusikum khobaru yakun dadi khobare yakun. Muqaddaratin kang den kira-kirakno. Yaiku jawabul amri dalika jawabul amri. Dadi cara Imam Suyuti maknane ngene Mas, waati u wa anfiku yakun khairon li. Dadi yo sembung Imam Suyuti ben ngono ngene dene sing ngarang keben. Khairon pokoke ku nasab, cara pikirane beliau khobar saka yakun sing dibuang. Cara Ibnu Malik yo ngamuk ono yakun dibuang gak sause law be in yo. Wa ba'da in walau katsiran dastahari. Siapa lagi? Jajal bapak takin. Valen ni, mikir nene, sonteng. Manroani wa manroani dah kalau cerita. Akhiratnya tidak, akhiratnya. Akhirnya wong gelok wabek. Sawangan dah kalau. Iku roani sing koyo aku ha orang. Kau tu gue, kau tu kasut tenan. Oh iso lho ya, iso sepakat. Jamiatul Hasidin. Ya, Jamiatul Hasidin. Waman disapane wong yuka iso dijogo sapa man sukan nafs ing sifat medite wong. Wong kok terbebas saka sifat medit, yo faula ika humul muflihun. Dadi ukurane wong bejo iku gampang. Wong sing iso ngilangi sifat medit iku wa wama yu kosukha nafsih faula iga humul muflihun iso ngilangi sifat med medit iso ngilangi sifat medit Pak Izuna tuh saya bejo kabeh entuk ribut lamun bantu sira kabeh ngutangi sira kabeh mesti ngutangi Allah iku ngutangi sing terkait kepentingane agama. Kowe ngutangi Allah kordan klan utangan hasanan kang apik bi antata sedaku gambare yen to sedako sira kabeh anti bikol bena sedako sangka lapang dada ora kepeksa ora golek momentum ora perkara nyalek memang seneng sedako. Kowe nak sedakom apik kaya ngono yudhaif mongko nikel-nikel sapa Allah uta mongko nikel sapa Allah hu ing ikilah kordon lakum manfaat gede sira kabeh wa fi qiraatin yudhaifu nah kira-kira ngono gimana yudhaif biasa ngangge biasa yudhaif sebagian kira yudhaifu napa bitasdid lan berarti bu yudhaifu dadi dha'afa yudhaifu bitasdid bil wahidah kelawan Allah nikelo ing kordon hasanan sing manfaat lakum gede sira kabeh. Misale bil wahidati klan ngamal sitok ditikelo asron nganti 10 ila sab'i mi'atin maring 700 wa aksara lan maring sing luwe akeh. Nek kados dawuh Nabi ya sab'i mi'ati dikfin ila atafin kasira. Wa yaghfir lagi sing penting. Selain rezekimu ditikelo prilakumu yo dadi barokah wa yaghfir lakum dosam yo di sepuro. Wa yaghfir lan nyepuro sapa wa lakum maring sira kabeh. Ma ing apa wae ya sawang kang ngersano sapa wae ing ma. Allahu ta'ala syakurun dat sing akeh matur nuwune. Dadi kowe nak gampang sedako, gampang apik, Allah saking matur nuwune ning kowe mergo peduli ya mbek yang lain. Matur nuwune Allah dibuktekno rezekimu yo ditambah, kelakuan sing elek yo diurang. Mujazin tegese ingkang males,
Males ala to'ati ngatasi to'at. Halimun turdat sing aris. Aris itu menunda. Fil ikob ing dalam sikso alal maksiat yang ada maksiat. Jadi nak nong maksiat, Allah kepinginnya nunda. Tidak ada orang api, Allah langsung bales. Ya tak balin. Api aneh Allah, biar nak ada orang to'at, langsung diwales. Tapi nak ada orang bulat, dibanding. Halimun fil ikob alal maksiat. Etak khirul adab an ahlil ma'asi. Alimul ghaibi padahal yo kowe iku roh kabeh. Lah nek kowe ora males kancamu kan ora roh elek. Nggih. Kayak Tuha mbek kowe api kan ora roh nek ngrasani mbok entek-entekno. Dadi probleme iku kan kowe ndekne nyepuro mergo ora roh. Lah apa ku pirsa kelakuane paling bolet iku pirsa. Iku kangen Ka'bah ta kangen badine pirsa banget. Tapi Allah tetap halim. Dong ya. Nah, mulane kombinasine halim mbek alimul ghaib. Lho nek wong nyepuro kan ra krungu komen eleke kan, sekali krungu kan. Wah, bar. Kok ganti kaya dirasani. Lah dirasani. Dadi kaya nyepuro iku ora perkara kowe halim, mergo ora roh. Sekali roh. Gelo tarung kok tetep. Lah Allah ku top, mulane Qur'anu balih-balih masuk. Dadi halim iku sak paket be alimul ghaib. Wong alimul ghaib kok halim. Mane cara hikam ora ono sing mbok kancani apik kaya Allah. Wong roh kelakuanem kok ngembarno padahal. Lah anak bojomu kaya ngene iki sayang kowe kan gak roh. Cara roh kowe tuker nomor WA. Pinjam roh nak ngopi betah apa? Terus nyimpen gambare tuntas. Dadi bojo mape iku mergo ora. Ora kok perkara apian iku ora. Ora ro. Angel temen rangno. Yo, clear yo. Ijma yo. Ijma. Aja mulai. Wah, cara ro yo. Aja mulai. Langsung hakim hakim agama ya. Bek ambek Rafa. Lho cara ro kabeh bek Rafa ya? Nggih. Oh, Rafa gak bareng kok. Rombongan. Alimul ghaibi padahal Allah pirsa sing ora ketok, ayisiri sing barang rahasia wa syahadat lan barang sing ketok ya lan ya. Alaziz padahal Allah menangan. Lah nek bojo kadang rawani kowe kan wedi mbok pegat nek donya wekmu lho ya. Nek donya wek. Lah Allah iku nyepuro padahal dhe kemampuan nyiksa. Lah nek kadang kanca nyepuro kan uga gak berkutik. Nggih. Kayak wong numpang ora salah sing ditumpangi kan meneng ae. Didono ning dalan kan yo repot. Komplain itu, ya kayak mau nih mas nih biro travel, ros saleh atasannya kan mikir, sekali rada di agennya kan, mantu dek nunut, mantu dek nunut, menang, masyur aja, ono kiai numpang mertuane, IP ini bawa lagi nak tua lu nyetel tu wifi lu aku surah bener-bener, menang aja, itu gue mantu, wong IP, menang. Iya Gus, apa apa? Bisa. Pas di neng waji, IPN-nya motoran bawaan itu menengah berakhlak karimah. Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.